ketok banget nek Dasamuka kuwi umpama gelem ngregem jagat kelakon. Nggih. Dewa-dewa ora ana sing cemuwit, nadyan aku wis nganggo sandangan sing ora padha karo panjenengan ingsun. Aku sesingon wong kawula cilik. Sandanganku pating slembrong ora karo-karuan. Ning awake dewa ngerti yen to dewa ki Waskita ngerti kalawan aku banjur aku didangu nganggo jeneng Prabu Dasamuka. Lagak lagu lagianku ya ora beda lamun aku wujud kaya ngene iki. Nggih. Ning nuwun sewu janjane dewa niku mboten wedi. Ning dewa niku moh nek Suralaya niku dadi ajanging pasulayan. Kayangan iku nggon kanikmatan, kayangan iku nggon katentreman, kayangan iku nggon rukun, tebih saking suker sakit. Kerawan sampeyan iku kaya ketekan penyakit. Dadi dewa niku ngalah. Ngalah piye? Nyatane wedi karo Dasamuka. Panyuwunku diudanani kabeh. Nggih. Neneku menggo nyampe karo sampeyan. Terus Bathara Guru dawuh pripun? Aku kok ngenteni repat kepanasan. Ora semen aku bakal ngirit Wadyabala. Tanggo gawe srana mateni Wadyabala ning Prabu Wijaya. Yen perlu sak Rama Wijayane. Idak-idak batange. Piye lho? Mustahil. Kok iso? Lah kowe iki mbiyen ra dewa ta, Kak? Ngerti to pambegane dewa? Ya ben kowe iki mergane rupamu elek ora ditampa dadi dewa, terus dadi kan ketutke wong jahat. Ora perkara rupa elek. Ning perkara biyen pancen aku iki didunke ning jagat. Lah iya mergo kowe mangan gunung pagering jagat sisih kulon, Semar ngedon gunung pagering jagat sisih wetan. Iya ta? Wong serakah terus didunke ning donya. Mula saiki anggere ning ratu munggah kayangan kowe mesti ndelik. Ndak konangan dulur-dulurmu. Lah iya aku ya isin to. Lah iya. Apa dewa ki aku mindak ngrojongi pakarti angkara murka. Ora tidak belum. Tidak belum iki. Ora mungkin maksudnya ngono. Ya ora mungkin kok tidak belum ora. Ora bakal makon. Heeh. Lah dadi sak ngertiku nek sinuwun Prabu Dasamuka ki kon ngenteni ning repat kepanasan kuwi ateges. Kuwi dewa ki mek ngarep gawe srana supaya Prabu Dasamuka bali ning Ngercapada. Kula gagas-gagas iki omongane wong boroken niku kok cocok. Sampeyan iku mengke ora bakal entuk Wadyabala ning mesti malah ketekan dewa, dewane ngusah karo sampeyan nyuwun sewu sampeyan ditundung supaya lunga saka repat kepanasan. Kuwi